sampun trep sanget kaliyan bukti sejarah. Pramila kanthi lelandesan panaliten saha panalusuran saged dados momentum saha dados mustikaning sejarah Kabupaten Kebumen. Katetepan hadeging Kabupaten Kebumen minangka sarana mekan ngrebakaaken raos manunggaling tekad saeka praya saiyit saeka kapti kanthi golong giliging pamanggi saged nuwuhaken greget amangun negari. Benten kaliyan katetepan saderengipun ingkang naring manut panjajah Walandi bilih ambal warsa Kebumen dipun pengeti saben surya kaping 1 Januari menika adhedhasar serat kekancingan Gubernur Jenderal Walandi warsa 1913 gangsal nomor 619 ingkang dipun tetepaken surya kaping 31 Desember 1913 gangsal lan lumampah wiwit surya kaping sepisan warsa 1913. Sesampunipun dipuntelusur kanthi panaliten para wasis nyatanipun Kebumen sampun wonten tebih saderengipun warsa 1913. Inggih adhedhasar panaliten menika wusananipun dipun tetepaken bilih surya kaping 21 bulan Agustus 1629 minangka dinten lairipun Kebumen. Pramila ambal warsa Kabupaten Kebumen dipun pengeti saben surya kaping 21 bulan Agustus. Momentum lairipun Kabupaten Kebumen menika saya nindakaken raos nasionalis patriotik ngugemi jati diri bangsa. Menapa malih minangka inspirasi gigah semangat amangun praja ing tlatah Kebumen. Saestu saged minangka sarana piguna murid saged andhudhuk potensi enggal handayani tumrap saya sengkut anggenipun makarya. Ing pangangkah enggal murakabi dateng warga Kebumen waradin ing sedaya papan satemah enggal ginayu ing sedaya panjangka. Cariyos sifat kepahlawanan Ki Badranala. Adhedhasar cariyos ingkang sinerat nalika Kraton Mataram ingkang jumeneng nata Sultan Agung Hanyokrokusumo teksih kepengin ngusir penjajah Walandi ngantos kaping kali gebeg perang dhateng Batavia. Ing Kebumen sampun wonten piyantun jumeneng Ki Ageng asmanipun Badranala ingkang tansah mbiyantu prajurit Mataram ngantos ambal kaping kali inggih menika warsa 1617 saha 1629. Duk nalika warsa 1612 kali Ki Badranala mapan ing tlatah Kebumen amargi tansah mbiyantu prajurit Mataram lumawan Walandi. Déning Sultan Agung kaparingan gelar Ki Ageng Kapuri mapaning Panjeroma pramila lajeng katelah asma Ki Ageng Panjeroma utawi Ki Ageng Badranala. Minangka pangarsa Panjeroma Ki Ageng Badranala tansah mbiyantu wulu wekdal utaminipun awujud pantun utawi wos
wekdal kala semanten panjer dipun dadosaken lumbung pangan tumrap prajurit Mataram. Ki Badranala peputra Ki Bagus Hastasutra kaparingan gelar Ki Gedhe Banjarrama kaping kalih. Salajengipun Ki Gedhe Banjarrama kaping kalih gandeng tansah setya tuhu dhateng Mataram tumuli kaparingan gelar Kanjeng Raden Adipati Tumenggung Kalapaki. Salajengipun nurunaken para pengagem Kalapaki. Wassalamualaikum.